Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamera raito lho, Bud. Piye? Weh, cantik. Ketoke ngenyek aku ya. Saya tau delok. Bintang bro, gawedi lho. Lah lho, lah. Kok tak demek ya bintangnya? Bos iki, Bos. Aku leperan demek bintangnya. Aja. Lagi nambah demek yo kering-kering ngono. B berarti B bentil ya, maksudnya. B. Ojo. Lepas nang kono ini. Saya aku arep nge-review. Ini cukuran apa jenenge? Iki weh anu. Ayam saus loh. Jenenge cukuran Apa bro jenenge, Bro? kok maksudnya duwe buntut ngono lho. Biksu tong. Tapi biksu on dia anak. Loh, emangnya biksu gak iso duwe anak, Pral? Oh iya. Nek biksu edok digunduli ke jenenge apa? Anu. Amuba. Enek, dia bersedia. Loh, Balon. ngawur sembrono. Balon ngelirek iki lho. Balon mi bahasane ning Malang enek lho, aja sembrono. Kok iso? Wong kok iso. Muni balon Aja. ngelirek ngene lho. Lah kowe gak pas kok. Masih di balon semua itu. ngono kuwi lho. Saya apa soal? Sendiri sama anak lanang. Jadi kayak semuanya orang menawar. Aku toh, Oh, supaya enggak menawar. Munawar. Lah jere Mbak Vin coba ketemu sama Munawar Mbak Neng ngono. Gak iki arep diwarai menawar les bahasa Inggris. Di lesi privat aku. Jerene terus nanti anu Mbak Neng malam Minggu sampai Minggu di rumahnya Mas Dian ngono. Ngono? Yo. Oh, dadi malam Minggu tutup. Mereka Mas. Loh, jere siangnya tekone. Oh, malam Minggu wis ning kono. Tekone siang mau malam. Awan biasa Sesuk wis teko wong. Oh gak nek malam berarti aku Minggu siang aja. Oh, tak kira malam Minggu arep bakar kono. Yo eman-eman warungku to. Kasure nek kipas. Raya berarti ganti. Ya lho. Lah reginya kok spray barang ki lho. Les kok. Les maksudnya les ki nek udane deres kan gak iso mulih to. Lah maksudnya piye? Ya nek kowe arep nginep ning kono kan disediani ya to. Tawar kok tak Loh. tawani aneh, tak kon. Penonton YouTube iki akeh sing wis turun ning kono kuwi nggone. Sapa ae sebutno? Akeh nek sapa? Asta. Asta, Terus Mas Huda, Mas Huda, Pato, Pak Postara, terus Bayan. Akeh. Lah iya, berarti Kon sing ngitung, rong rasane turu aku ya. Urung. Piye? Tapi nek diturani wis rasane. Hah? Nek diturani. Urung. Wong. Aja sembrono kowe, Bud. Iki to kok iki. Iki ya. Mungkin aku memet dek beno. Ini piye ya? Kayak sebayangna. Dia bengi pusat kayak wis tak pala kon dhuwur ngene. Ketone ning pusat dia bengi. Aku akan pusat. Aku terus jarem kabeh lho bukine ku. Lah kate ora wong kan ora tau aku. Lah, ganjel iki lho. Geden. Besar apa-apa dada. Dada. Yo. Iso gede. Iso. Kenceng mengencangane gedine ora kenceng. Mengencakan otot-otot dada. Jajal aku kok kira-kira olahraga ning ndi ya sing matok. Ini omah kono ribut tuh. Tangi turu, Loh, langsung Ribut iki ahli tangi Ribut. turu. Ribut. Ini lho, langsung tangi turu nih. olahraga menak awan ning. Ini. Ora olahraga ki nek tanpa didampingi wi. Tak dampingi wis. Ora. Didampingi ribut. Lah kok nek ora nek pendampingi kan yo sapa ngerti ora kesriyo. Ribut iso gaya sembarang kali. Pendamping iki Pusat aku driji ki iso aku. Ngene. Iya. Dua. Iya. Satu ya malah kuat deh. Satu malah mau pelar ribut ya lek satu ya, Bud. Piye wi lho? Ngene. Aja Nek kita malah kan anak. dari tengah. Gak apa nek. Nek wong. Akeh kok. Nek mben kandhane pelanggaran kok. Jadi pusat nganggo driji ki ya iso. Ya to. Ora. Nganggo tengah. Kuat. Lho gak iso we bengkong kok. Kuat. Drijimu tengah bengkong kok. Enggak. Bengkong. Wong ora kuat iki no. Ketok. Masa. Cara Ngene, terus ngene, Iso ngene. kan nek ngene jajal kan ambil kok enggak. Ya to. Itu Ngene. garuk. Eh, Garuk engko. Iki pusat nyakar enek. Lho gak percaya nini. Yo ini. Pusat nyakar ki yo enek. Kira iso Yes, do tinju ora kok. Terus apa Kami tua ki Pisan. Terus apa ngene? pusat ngene terus ki apa-apa Pepe. ngene ki yo enek.
Jadi variasi push up akeh. Aku ki lagi krungu ki terus ngene lho. Gak percaya. Variasi push up akeh ning ya. Enek sing dawa panjang, Meski push up lebar, ini. pendek. Iya, Ini, enek. ngene iki dhewe nang ngene. Iki bintang ngene iki dhewe. Dada tengah. Dada tengah. Iki fungsine enak Ini. dhewe. Jong pral. Lah, Ya. Jangan les privasi nang ngene ribut. nek push up ribut, tapi nek bahasa Inggris menawan. Ngono. Piye, Bud? Bahasa Inggris kurang paham. Iki mau go mulai sik apa piye, Bud? Menguasai. Mau go mulai sik apa piye, Nining? Arep mbok kono apa, Pral? Gak jarine privat nang ngene Coba ribut. ku repot, ku rame wong. Oh, nggone kuno. Gak iso fokus. Basane, Basane basane. olahraga iki terus apa hubungane rame wae. Gak iso fokus diwarai yo to. Iya to. Nek rame gak Kudu fokus. dhewe. Piye wi? Fokusnya kurang. Corano aku ngomong, mau pusat nyakar. Liyane Mau pusat apa-apa. Terus liyane ngrungokno Ngomong tenan ora iki. Senggo kene iki gak iso. Aku urung teko, Pral. Gum teko. Oh, aja. Urung Nek teko, sumpah. latihan nang kongkong barang berarti gak yo nomor kelas. Latihan kuda-kuda tengah barang ki enak ngene iki. Jajal, jajal, jajal weneng. Ora iso. Kok iso? Jajal. Mosok dang. Nek. Yo, terus. Ah, Terus piye Iki nek kudu jongkok apa nang rek? Yes, ngene wae lho, latihan lho. aku nemu ya kuat soalnya kulino lho. Kulino apa sik wi? Kulino lho, kulino Kuwi olahraga. rambut paha, pinggul. Mana ya? Remehno mesti. Sik nek khusus kanggo Ora. iki karo iki. Yo olahraga ora harus kudu ning gym. Iki. Yo pot pusat. Apa iki yo kan fokus. Ini. Nah, ini. Jadi kena beli, biar nang kasur. Ini ya, nang kasur ini. Ini lho. Ah. Itu masih kene iki ngobah. Ngono ya. Jadi Lho seniore wis ngomong belum. aku ora harus olahraga kudu ning gym. Jadi aku belajar ning wong loro iki. Aku biyen sekolahku nang gone Guntur iki Mbah Mo. Diware kuwi. Nah, kus api macam-macam nganggo oper lebar Nek iso jojo. diumpar ya. Ayo. Lah kae olahragane sering. So ada ya. Yo. Mae. Apa guyu ya kok. Kene. Boleh aku ya. Teko apa ora, Pral? Wis ora to, Bro? Pral. Saprol ngono kuwi omongan ki lho teko apa ora? Gak teko. Gak teko jusul loh. Gimana kalau belajar bareng, Pral? Lho, Bro. Lo. Wonge gak semangat lho. Beberapa hari iki lho gak semangat Saprol. Jadi semangatnya kudu mengeluarkan unek-unek. Unek-unek sing piye? ya. Karek empu unek-uneknya yang diri ngisor kowe. Kaprol. Kaprol iki kan wonge mengejar cintane dadi ora nesu kan. Wis ta. Terus dontekno. Mengko timone mbok entekno. Kok sa wi lho. Mas yo dientekno timone. Tak kok doyok wi. Urung cinta yo. Lego kok. Kowe tane tak karo doyok wi. Kon apa jenenge? Doyok doan lengene wae. Delok. Kabeh wi. Lah nek kuwi jenenge parises. Kok iso parises? Karena dia terus Parises wi nang manuk. Lho, omonganmu Mas Dian. Kentol. Omonganmu. Kosok. Nang kentol. Nek aja kleru ya. Piye? Kentol. Aku ngomong Kentol. kentol ya. Ya. Aja kleru. Ribu tapi ada berapa jenis? Wake, ombo, pendek, ini beda-beda. Lah aku sing gong roh ki ngene karo ngene. Ngene to. Heeh. Ngene ki aneh. Lebar, pendek, Lebar, kok. gede. Semakin iki anu. Jadi pengen ngencengno kabeh kena. Lah engko nek kamben dodone kok wong lanang no. Tak kencang ngenceng otot. Mm. Otot dodo. Nanti pura otot dodo nih. Aduh, apa wi, Bud? Otot dodo ngerti Nah, pura. kena teko. Lho, Jenis pusat nak Push up. kabeh. Jenis-jenis push up iki Gak gaya. percaya tur pusat ngene ki enak ya? Ngene ki ya enak ya? Lho, ora roh lho, Bud. Delok tak wae dempal lho. Ora roh lho. Manuke ya brotot. Sik tak tekoni sik. Iki kok iso awake iso apik ngene iki ngejim apa nyapa? Nemen. Oke kalau ini ngakoni kowe dempal lho. Iya kok. Brotot lho. Kita tahu cuma ngalih. Aku ki pengen belajar kok malah ngalih ki lho. Otot.
Nah, Lah kok malah didol iki to. Bocah manuk ngene iki lho. jangan gini ya, apa-apa ya. Oh. Kok iso malah iki. Piye pilu kosok? Aku nek kene ya. Iki nek kowe mesu ya. Wis santai kok. Duduk. Duduk. Aku ki pengen belajar kok so piye amprahe ben otot ki. Lho, Dang, piye tur iki? Fungsine ning apa tur? Piye? Nang ngene. Aja. Lho, ngono wi lho mbosane aku ditekoni kok. Iki aneh. Semarai ribut, teko ribut. Oh, aku ki biyen marah iki. Lho. Paling seneng. Dari api ngene. Ngono ya. Paling Lah pilih gocekan ngene piye? Ngene lho ning. pahit ya. Lah nek sing apik ki pusat sing kenene sejajar apa sing piye? Lho, padha ae. Arek namung enak kok. Tapi nek iso. Lah aku seneng sejajar karo pentil wis apik. omonganmu ya. Kok iso? Piye baleni sik? Agar bis api ngene, pentil munjuk wis sampe. Kok. Wong cedek Bob, kok bis air lah. Lho, lah piye to? Lah iki gak percaya Aku lho, sik nek pengen ngene iki iki enak, lho, gak ben percaya. cilik wetenge. Bensin juga sih. Piye? Nek pengen weteng cilik wi sit up ya to, Cek. Tapi nek push up seneng kunjentit ora sejajar. Nek wi gak iso omah. Wis kowe nek. Kaya gratis lho tur. Panganan. Lho, ma, Wes rasa mbadok. Ngalih. rong mangkok sedeng. Lho. Lha wong jempal kok ngene, Dron. Otot. Mas Dian, berarti ki nek ndelok bodine kok ngene ki kuat pirang menit? Suwi iki. Lho, Suwi. Tur. Bentar aku tuh ayu lah tadi. Ini nek teko ya. 7. 7 tambah 10. Bejo. Nah, kamu iso pedhot. 17. Tenan pura. Dia kecepatan 120 km per jam. Kuwi montor apa? Ya. Pertanyaannya kan yang ditolak, mau nasi toh. Aduh. Kuwi piye lor? Lah ya wis. Lah iki wis ngono ta privat. Lah iki Sampai so gegem barang iki enak. wis sejil. Aku seminggu tak privat ae ning Munawar ya. Ya, wis pripate enak menawar iki. Enak ya? Sabar. Sabar. Wah, ayo cungkring kok. Mosok. Sabar ning Dek. Sabar ya berarti. Oke, telaten nek marai. Sabar tenan Dek. Ya untuk vlog kali ini saya sudahi tak tutup kerukup. Ratak tok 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 tok. Sesuk didodoki neh ben enek neh ya to. Ben apa? Ben kri ngono. Iki password kok so. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat semua.